Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jadi iki lho sisuk tuk-tuk wis bodho rene iki lho. Aku LKN SKC. Ki apa SKC apa? Gak oleh pesen anu kon nulis gambar dhewe kok jorok gak oleh. Apa pesene? Oh nyablon dhewe engko tak sablone dhewe aja SKC. Ya, lu jenenge anak SKC anu nyetok ngono. Aku jenenge SKC teh apa ngono tok ya. Lah. Enggak oleh iki dibungane kuwasae. Sing gede kan ada 8 pilihan, terus pilih aku kuwi. Oh ya wes. Sing gede bilang 3 Yo. Lah kok request dhewe jere. Tapi akeh bim sing milih Reno gak anu. Ada yang milih request, ada yang SKC sedulur channel. Ini ngomong Mas Bayu iki engko 25 pitches lagi PCS. Kloter kedua. Dalam percetakan. Dalam cetakan. Kapan ready nih? Besok nek ra sok mben dadi engko terus kita kemas, kita kirim. Lah sing cetakan kedua engko lagi aneh. Lah Udah masih beli ya, Bos? tulisanku apa iki? Alah tulisanmu wader jendel ngono karo wader pari. SKC water jendel no aku. Kok iso? Kuwi akeh pilihane ning kono ana 8 milih. Lho, aku malah takok kowe nyapa kowe rene, kowe arep ngejak ning ndi? Lah nek iki telepon malah ngejak golek lele bakar. Ngono lho. Lah otakku suwe. Ayo blok ono. Gusto. Ayo wis tok. Lah iki ditelepon Barok, dheke kon ngeteri. Apa iki? Jam dinding bim, jam dinding ngarep bim nak anu silen Mbak Rom. Iki Apa kuwi lho jam apa? jam dinding ngarep kanggo. Ora ngerti, dak arep konten. Ya kuwi nyapa? Kuwi nek tulisane Bima karo Mega kuwi lho. Ya ngene Mbak Rom, nyelegen Mbak Rom ndi? Aneh, ditukane jam ya. Duwite sapa? Ditukokno kemplinthimu iki lho. Celengan cepuk iki lho. Iki lho komah. Kok ae. Kok dihampir plek awake dhewe langsung Kok wes. tuku rokok kurang arep kare jam wong. Lah iya. Ngono iki tenan bolan kok dikene plak ngawe. Kuwi gak iso. Gak iso itu cek ngono semije jamat. Ora ras ndang ayu tak ngumber engko. Wis ngene lho. Nanti malam kalau channel live, saya nanti live TikTok sore, nanti saya tunjukkan jam tayang Bos. Jam 12 engko aku kudu golek cah akeh kudu nyemak soalnya setiap pertanyaan kuwi nek kene nyapi kok taklek-taklek tapi anu Lah iya. Engko nanti saya Tiara gelem rene engko bengi jam 12 Nggo, ya, bantu ya, kowe nanti. barang. Lah iya, nanti sore kan aku live TikTok, nanti tak koordinasi sama jenengan sama Tiara. Kita live jam berapa kita ngumpul di sini, oke? 12 dile ya nang kene. Aku jam 12 jane kebengen. Kuwi Mbak Vina ngokone ngono, dhek lagi iso nyimak. Oke, Bos, jam 12 malam. Kita tuping-tuping iki. Siap. Ngono. Kaosnya pokoknya sweet nemen nih. Oke. Mubarak sufak, mubarak sufak, mubarak sufak. Oke, Bos. Oke, pernah baru supak. Halo Pak Dirjo. Piye, Bos? Aku jeneng omah, Bos. Piye? Perlu sesuatu? Nyerang jam, Bos. Iya, tak terno ning ndi we? Neng omah. Ning omah, yo tak kon ngantar Lupi ya, jam dinding ya. Iya, duwe piro, Bos? Pengene piro? Iki nak 40 ya nek jam. 40. Ya wis saya bisa loro apa telu gak apa-apa. Loro apa telu gak apa-apa. Oke, ya wis. Tuku pulpen ya petang puluh. Ya wis, oke, ready nemen. Oke, makasih ya wis. Ya. Kene. Nggih. Arep wawancaraku no. Yo, piye? Apa? Ki jam dindinge ngene sapa? Ya telu enek ning mah ngarep jiro lu pas iki tak cukuke. Oh, itu cukup. Ayo. Jadi ra ngerti dhek dikonten apa. Ki ambil jam Bima Mega. Nah. Bos, tenang ya. Sampai melok. Nah, oke, terus Lapis tak lapis dilapis. peralatannya digawa. Apa kuwi lho? Peralatan ke opo nek? Ya kaya rokok, kaya apa iki digawa to. Iya, Kok sik tak ngelapi iki. lah dilapis apa? Ben dilapis kono. Kok koproh men to. Mung sing resikan lho.
Wajah elek gak pernah resi. Ya kocok ngeles sik kocone. Ojo. Lah kowe iki cah cilik. 300.000 bos, Allah. bos. Bro sana. Nah. Iki jadi nganu lho mau ngantar jam dinding ke rumahnya Barok. Kene gose iki. Gua arti apa ya ora ngerti. Iki dilapi, Bos. Tinggal alat makan. Bim. Terus jupuk nang Mbak Rom karo ngene Basum. Pi, cukup pi. Ngene Mbak Rom ya ra iso to ngene Mbak Rom. Entar to malah Iya, Bos. Ya ngono ngenteni Bima ke jupuk jam. Kena tulisannya Bima karo Mega iki, Bos. Diik ya, bos. Diek piye to? Di ngene lho, bos. Diik. Gak ketok, bos. Diek. Nah, jadi ngono lho ra karo ngeter jam terus bar iki cacah iki kayak lupi barang ini golek pengen lele bakar ya lho. Enak. Berarti kita bertiga ya sepedaan. Disedotno ning utek so piar lele. Iku piye rong ceting entek para kita ya konten. Saya sambel sih. Gus. 2 ceting e, Gus. Hah? 2 ceting. Maksudnya? Segone 2 ceting. Entek ora menurutmu? Lho 5 ceteng ora apa-apa lho. Ya, Tenan ya, aku makan saiki lho. Yo ora yo piye lho, kok akeh men to. 2 ceting. Dua ceting ya? Yo kaya delok kok. Loh, nak 2 ceting. Lelene 4. Wis to, sementing kok di Kok kono saya. ready ning ngono gak usah dibahas ya. Ya wis, Ini ngono. tunggu kelanjutannya nanti. Ngek-ngok ya. Nek ngok. Kan digo apa tuh? Gumbal wi, blok. Nang dhuwur kulkas wi. 300 bos ki, aja dipek. Terus. Ini mana blok? Jadi ala pecah anu ki lho, mau elok lho. Iya sik ta. Ya boleh. Mbak. Ngelapi kok ngenggon atau belum ngenggon? Ngelapi sing Kom. Eh, eh. Kom. Wes tak kurungi. Ki hasil macam tadi malam, Bos. Aku dapat 3, SKC dapat 2. Wes, telu. Tunjuk iki motor, motor. Boy iki gak ngerti. Dadi iki bos telu. 3. 3 jam. Jadi arti apa gak ngerti. Gak ngerti ya. Motor iki lho kok geger to? Kontakan gereja. Kenano bensin wis iki. Seplayu aja oke, seplayu. Nih pom, seplayu. Tadi hubungan. Nah, jadi ceritanya Senggol loh. Kaget to. Aja kok syuting Bandul kok iso. Iki kok goblok. ora bos kok. Lah. Ngomong. Itu blok gak cepet blok. Coba dilarang anu lho. Loh, kayak gurih kono lho kok iso jam kok. Asa mbok syuting TV.
Piye to? Enggak. Enggak mau wis. Aku arep piket ya soalnya. Gak sido bakar. Rasa Gule bros, sate gule. boleh tak tumpuk? Ya, jadi gak mangan kan bermangan. Mandu. Kalau yo lesu, Kali lesu. mangan. Teh. Ini ati nih. Karena jadi teh ati Orang kok renteng ini apa to jenenge? kan kelompok muon. Kok lupa ini apa jenenge? Wis wis kok blok karena ning kono ya. Nek gak neng kok jadi gak lega kowe dhewe. Yo gak tau rene kok malah kok payu to. Kok kok ngene kok kan. Kaget dapat toy, gue ketemu toy biar toh. Ya ya mulai dari sini. Foto-fotonya Nah, teman lagi mulai dari ngono. Fotonya itu mau. Itu ya, madu. Jawab konek. Sate piro ki? Aku sate ama aku. Iya. Berapa karat ini? Oh, jeruk apa? Jeruk teh. Es teh, es jeruk. Halo Yung. Jeruk es teh. Nah, minggu kloter kedua tambah lawe PCS ya paling nak enek sing nambah-nambah kok. Karo paling sing iki. Lho bar iki kok selawe, tambah selawe sing 23 sik. Oh, kloter pertama 24. Yo. Nah, wis lunas. Bapak tak telepon ku sapa? Oh ya wis gak apa-apa, sesuk ben di packing Bima sesuk. Sesuk to. Ya terus rencana engko ada selawe selawe klambi meneh. Cuman kok ukurannya nyusul, ukurannya urung, berarti nanti malam kok tak ceke sing ukurannya apa ngono. Oh, berarti catati Bima ya. Oke. Yo, kuwi apa enek 7 apa ki macam Aku tulisan duduk. kuwi iso kabeh ya? Enek sing pengen liya apa ora kuwi? Oke, jadi untuk teman-teman sing pesen klambi itu ada 7 pilihan, jadi ini bermacam-macam nama, engko sampean milih gak apa-apa. Oke, ya wes, makasih ya. Oke, masih ya wes. Jadi sing arep pesen tuku telur kaos telur Bima bentuk kegiatan. Jadi kaosnya bisa pilih itu ada beberapa macam tulisan. Terus engko karo ukurane. Lah nek ukurane sing X3L atau X piro ngono dudu XNXX lho. Kuwi engko hargane nambah, Bos. Ngono, nambah hargane. Oh, masalah harga takon atau WA sendiri ning IG-ne Bima atau ning WA-ne Bima. Ngono ya. Terus sementara kowe wis dioleh mangan, disepil sik mangane. Tambah sate yo gak apa-apa iki satene iki, Ndok. Piye? Heeh. Lha kok melok manati wae. Kuwi Gak. apa to? Pancen lho. Oke, terima kasih. Ya wis ngono lur, pokoke salam asoy, salam kompak, tetep doa terbaik untuk panjenengan. Ya wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngekno.